Ngurdong. Gek ngurdong gek. Oh, gue kirim noto gek. Gek. Ngale ale. Masa serono nore. Kowe ku lo nyedangi sirahmu. Gue lepel gede tenan iki. Atak lone akeh, Bang. Didelok lek cak nganu lek angine lek. Angin ngalor ngulon. Delok nang angin, Wen, delok nang angin. Ngalor ngulon. Ngalor ngulon, Mbah. Mbah Mat iki. Ngalor. Pol gede iki ya. Oh, kae. Ngantek urek iki lho rasane. Lone parek ngalor. Ngalor ngulon. Lha wis blasak. Iki wis gak wedi. Kalau yang sama ini kan lebih. Iya. Gue lapor suwe. Ini kan roto, wes. Podo, katanya kok. Kasih podo.